Ana bonang. Ana bonang. Ki ana bonang aja seneng klebon barang sing rawenang. Asoy. Golek iso. Niken wae cerdas ora iso ngono. Ora niken itu semputan ora. Ora dibisiki sapa-sapa iso iki mung jenenge Mas aku. Bocah iki pancen petuk agiki lho. Alhamdulillah lagu apa iki mau judule? Menika spesial terbaru lagu saya Pak Gareng. Oh, alah cah-cah sing ngabari aku ya bodong mudele. Iku kanggo kowe, kanggo kowe, kanggo kowe. Lah kurang ajar. Lagu terbaru. Nggih. Oh layak isine kaya curhat apa ngono model iki kayaan sesuai karo angen-angenku lah coranune iki. Alhamdulillah. Karyane sampean ki pira to kok akeh men to? Enek esem lan guyumu dhewe. Enek kanggo ora enek dhewene ya kae. Enek kanggo kowe. Terus iki apa judule iki? Nika Gondeli Tresno. Gondeli Tresno. Gondeli Tresno. Lho, akeh lho karyamu. Lah pripun? Lah padha-padha saorarane wong loro runtung-runtung ngalor ngidul bareng sampean nggih karya pirang-pirang. Lah kae apa kae kok ora nggih karya blas ki? Menika sengaja memang tidak berkarya tapi yang melengkapi dalam saya berkarya. Lho paling ora ya berkarya no Duk. Sampean karo Mas Kliri kan padha senimane, aku juga seniman, aku ya berkarya, sampean berkarya, kowe ya berkarya no. Jangan sampai ketinggalan sepur. Napa gadah karya? Nyepelekne aku iki. Lho kok nyepelekke piye to? Karya. Ora karyono lho ya karya. Ambak iki penyanyi jenengan harus tahu bahwasanya dulu tuh background saya adalah penyanyi. Sing penyanyi siapa? Iki. Niki, tapi jangan mboten ngerti, kula mbiyen ki ya penyanyi, Mas. Lho. Saya dulu pernah ikut IMB, Mas. Wah lho. IMB Ya. Itulah akademi. Ya audisi. Oh. IMB itulah Indonesia Mencari Bakat. Aku mbiyen Indonesia Mencari Berkat. Dadi selamatan ya berarti. Oh, jadi oleh berkat terus kewareken ngono to. Oh, Mas. Nggih. Dadi isine mek ndongakne wong, muga-muga kabeh sing didongakne muga-muga besok bisa paribasane manggon ning kasuwargan. Amin. Mula niki dalu panjenengan pun gagas Mas Lutut. Nek delok lagu utawa gending utawa nyanyian sesuai dengan tema malam hari ini niku pas Mas. Rejepan. Nggih rejepan, tembangipun tembang dolanan. Lole lole lalu lali. Lalu lali lo. Caping gunung. Apa kuwi? Mas, menika gubuk asmara. Gubuk asmara. Getok kaya dalang lek sepi tanggapan ngene iki lho. Lah, tomo. Gending lali. Aku kita sik iso mengontrol diri bareng pelawak lek sepi tanggapan ya mek moncang-mancing. Ora iso. Santai. Kene duwe penggawean beda kok. Apa? Ambok aku sepi tanggapan duwe penggawean jual beli lho, Bos. Loh, jadi jual belimu ya kompak karo tanggapanmu. Lho, nggih. Ketika tanggapan sepi jual beli ya sepi. Jual beli rame. Jual beli rame. Alhamdulillah. Jual beli napa, Mas? Jual beli motor. Lho. Showroom. Dudu. Lah jual beli motor? Dadi ki jual motor beli beras. Dadi aku ki Oh sulapan. Iki jenenge wong tambel butuh. Ubet, Mas. Ngeten iki paling mboten nderek bingah. Nderek bahagia. Iya. Tidak ada lain dan yang lain Al-Badru Alainah terbukti yang selalu memprioritaskan seniman seniwati mengangkat harkat budaya Indonesia. Tepuk tangan untuk Al-Badru Alainah. Al-Badru Alainah sangat luar biasa. Leres. Wayangan wis ora kenek diitung makaping-kaping. Ternyata saya yakin alhamdulillah abahmu ki sukses sebabnya apa? Mriki. Ternyata hebat aku. Piye? Sukses sebab napa, Mas? Ternyata abahmu ki walaupun sebagai pimpinan utawa ketua ana ing Pondok Al-Badru Alainah. Nggih, sesepuh, ini sepuh, wali ulama lenggah. Ternyata ya buka mebel bener. Lho, ndi? Abahe kok buka mebel ki lho? Lah jero kursi tok kaya ngene. Mebel mbahmu kuwi koleksine abah ya. Niku fasilitas koleksi tamu. Tempat makane akeh ra umum. Yen kula niku nun sewu, dinglik siji, tapi nggon sing dipangan ki bingung aku iki. Ya apa? Lah ngene iki lho. Meja akeh, kursi akeh, sing dimakem akeh. Nggih. Nggon kuwi meja makan sitok, tapi sing dipangan ora enek. Walah, bocah ki lek nemen leh curhat ki Oh, lho. bedane mbahmu karo kulo. Kula to. Sing tak gumul siji neh. Apa? Ket mbiyen ka dia anggere meneng kene, banere ya mek kuwi. Pertanyaanku sitok. Napa? Bocah cilik sing ning ngarep iki kira wis tuwek kira-kira cake. Kowe kok rumah saku. Ngeten iki lho. Lah kuwi
jenenge cara anune wis yo Dan- ikon. Dan nun sewu. Awak dhewe iki main iki wis makaping-kaping. Lho iya. Masa-masa transisi sudah kelihatan. Nggih. Abahamu lenggah ning kono ki tak deloki mbiyen tahun 2017. Nggih. Heeh. Sik urung jenggote sik urung tukul. 2017. Kae sik ning mburi Di kae. depan. Neng Kuwi dhuwur. tahun 2022. Nggih. Oh, Pun Sa- rodok tukul. Sampun medal. Iya. wis Napa? nyrodok lah. Jenggote. Saiki pirsanono. Tahun 2026. Wis ketel lak wong kiri kae. Lha kuwi jenenge seger kewarasan ki. Piyayi iki kawibawan. Iya ya. Yen kagungan jenggot utawa brewok kuwi kawibawan. Heeh. Pangapunten. Payang niku ingkang ngagem jenggot utawi brewok sinten Gus? Lho Bathara Guru, Bathara Guru. Bathara Kula- Narada. Nah, Narada ngagem brewok, ngagem jenggot. Kula abahamu itu disepuhkan, dilenggahke menjadi sesepuh pinisepuh alim ulama, memang semuanya menganggap sebagai guru. Wah, cocok. Ya ngono kuwi. Aku perasaanku ya ngono, pikiranku ya ngono kuwi. Melu Matuk wis jan pinter tenan iki. Melu dalang Matuk, iki rong matuk. minggu setruk kowe karo aku. Matuk. Nyang apa to? Kaget tok. Mulane awake dhewe nek Marem. ngoten nggih ngoten Eh. ning ampun ngoten Gus. Apa? Niku kebak niku Wayang sing enek jenggote. Bathara Guru wonten. Werkudara kae ya jenggot. Nah, Narada nggih ngagem jenggot. Limbuk canggih lho, mbok kowe jenggot yo ora protes mesti ya. Ya kabeh ki lek enek porsine dhewe-dhewe. Enek empan ya. papane Masa wong dhewe-dhewe. wedok kok jenggot kok ya. Mare mboten ate ngaji kok. Mas Nah. Gareng nika sampun nyawiji kalian Al Badru Alaina. Lho iya no. Yen sepi dawe abahamu lereng nek sepi ya kanggo ngaji. Nek rame ya gedhekno sedakoe. Mula Heeh. Mas Gareng ki piyayine sosial yang dicontoh abahamu. Menungso kuwi mung saderma mampir nggih to Mas? Heeh. Lah nek terus diwenehi ngene iki kanikmatan terus sampean arep mbok nggih apa? Jajal. Yo dinikmati. Lah dinikmati ra mbok sedekahke. Lah nek ngeten iki lak sedekah. Ha. Sedekah. Iki ya sedekah, termasuk bengi iki awake dhewe ya disedekahi. Kowe seniman kok ora tau nanggap wayang. Sunatan ngono loro kancane dikon lumpuk kon nabuh kabeh. Kok nabok kabeh piye? Wong bapake mati tinggal delok bal-balan kok. Ora Bocah iki nek ra jarak yo ngene. Pangapunten Gus. Mula pas Nggih. kalian dalu menika. Iya ya. Nyapa awake dhewe iki kok diwenehi sarwa papan bawira kaya ngeten Oh iki. ngono. Papan sing jembar. Jembar sedaya jamaah dipun lenggahaken papan ingkang jembar. Iya. Panyuwunipun saking abahamu muga-muga sedaya jamaah santriwan santriwati dipun papanaken rejeki ingkang jembar. Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Iki Iki kak filosofi lah Nggih. padha karo. Terus iki mau ngene cah bagus, rejepan Nggih. awake dhewe lak wis winginane wis kencan karo abahe. Nggih. Dadi dalu menika ya enek Niken Salindri, Nggih, nggih. enek kanca-kanca sapa kae? Sinden-sinden liyane kae. kata-kata. Dadi Iki cakra budaya wis Wah, saka Sendur nganti tekane Krisnia. Tibake sakmene iki, San. pripun? Ya iki lho tibake. Sinten Sing Sapa? foto sing dimbiyen cilik saiki wis gede sakmene iki. Wah, Ora ngerjep. Krisnia to. Kowe aja ngenyek sinden. Sinden Eh. apa? Abahamu Nggih. foto karo Pak Kapolres. Kapolres. Aku kerekan kowe mbiyen tau foto karo Pak Kapolres to. Tapi ora jejer ngene kowe diborgol lho mbiyen kowe. Nyapa kuwi? Matane main Ora, kok. anu pancen anune ngono kuwi, kostume ngono. Ngangge Ora bergol ngono. Dulur iki buka wadi kok seneng. Wadi piye to? Wong kancane kecekel polisi kok malah didudok-dudoke. Luar Ngono kuwi aku. disimpen aib keluarga jangan sampai dikeluarkan. Lah kaya Pak Abahamu ki foto Pak Kapolres itu gagah. Lah kene anakmu dek ingin nglamar polisi kok rong dina dipecat. Wis ning ngantru lho anakku. Dadi ning polsek ngantru lho. Lho. Dadi anu, carane nih Dinas. Loh, kok dinas ning kono. Dinas. Dadi polisi ning kono. Polisi piye nyopet kecekel ndek iki. Wong nyopet. Kuwi ya ponakan nurun anu Pak Lek nurun ning ponakan kok ya. Iki mumpung niken rawuh diaturi anu gocek wong telu Eh, karo Jali. ngatur tetembangan. Sik. Niken tu kontabenya lak sinden. Heeh. Penjenengan dalang. Heeh. Nek kula lak ngerti gending, ngerti gamelan. Kowe ngerti gending? Ngerti gending apa ora? Roh. Tenan? Jajal. Coba jenengan buka wau. Napa wau geduk apa pinten? Geduk apa pinten? Geduk. None none neno nano jajal.
sesuai dengan temanya, religi. Sore-sore padang bulan. Nah, bener. Coba. Ayo konco padha dolanan. Niku lak sing asli. Heeh. Jajal, sanggitmu piye? Improvmu kepiye sesuai dengan nong Pondok Al Badru Alaina. Wo tak atik gathuk. Nggih no. Wah, kuwi wong loro kuwi lho sajake. Gus Audin idlan dik doyol. Lenggah tok rokoke sakmene gedene iki ra. Ra Gus Audin ren. Rokok gundulmu kuwi mercon. Ora cetha wae. Jajal, dudono kuwi gethukmu kuwi. Iki miturut abahe dawuh Gus Audin, anakmu lak lara mripat to? Ya. Kon nggawa mantu. Terus Culekno matane. kuwi tok tombo teko mata lunga. Mata sirna. Wong kok lemah itu. Lagi. Sak pinten? Ya, kene. Nenonan no. Jong ngisin-ngisine abahe. Kayak gendere ning kono kae. Jak ngaji barang. Ayo, jong sini. Kakak. Sore-sore padang bulan. Ayo kanca padha sembahyang. Asoy. Ya, asing lah. Lah nek ngene iki iso nyawiji. Aku gah aku mau kon saut-sautan karo kritik aku. Rene bebarengan. Ayo kabeh padha nindakke perintah pangeran. Iya iso ora? Apik. Dewe asoy. Kae rembulane. Asoy. Saurono. Urung nyanyi kok asoy lho. Lah aku yo pengen ngono. Maksane. Ayo jajal. Kae rembulane. Ayo kabeh disregepne salate. Saya ngelingake. Ngelingake. Lho, ora disaut. Sauten. Ayo padha digedhekne tirakate. Abahamu Menika. lho kok menika ayo kuwi lho gawe ukara sih abahamu Apa iki Jo? Gus priwon Gus ngeten iki Gus Ayo abahamu Beliau memang abah dambaanku. iya Gus Audin Sautin. Insya Allah dadi putra sing rajin. Al Badru Alaina Jaya-jaya selamanya. santriwan santriwati Muga-muga akeh rezeki. Allahumma Amin. Allahumma Amin. Allahumma Mugi-mugi Gusti Allah ngijabahi. ya asoy wong golek duit ki enek-enek. Masake bengi iki nang abahmu nanggap dagelan cipokan. ora saya ora ana bonang ana bonang aja seneng klebon barang sing rawenang. Asoy. golek iso ikan wae cerdas ora iso ngono Ora niken iki semputan ora. Ora dibisiki sapa-sapa iso iki mung Mas aku. Bocah iki sing petuk agiki yo. Bocah iki asine iki perkara situasional bocah iki pinter, Pak. Iya, iki sinden milenial. jale Tuk Ya. pancen abahe menika sampun paring mandat ket kala wingi sing penting bengi iki abahe ngajak bahagia Ya. ngajak seneng bareng. bagi kebahagiaan insyaallah kebahagiaan ini semuanya akan menjadikan ridho dan hidayah pikantuk berkah pangeran sang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Wis karek sampean nyanyi engko bari Om ngono. Coba Nduk, manut panjenengan pundutane wis manut mawon iki kok bar iki kan Abah minggah bebarengan karo awake dhewe. Ning sadurunge niken ben ngaturi panglipur buat warga masyarakat sing padha pareng rawuh wonten ing pondok pesantren menika, juga buat kanca-kanca santri Al Badru Alaina. Al Badru Alaina. Nah, kene iki enek Al jingle. Badru Alaina. Abahmu. Gus Audin. Pacar berlian. Luar biasa. Iki nduk, ngene iki. Kowe nek ning kene wis ngapal iki berarti kulino diundang. Nggih.
Oh ya. Kowe iki ana pundutan saka Bunyai, Nduk. Tembang lawas, tembang lawas. Apa, Papa? Anu sing bongko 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 Oh, bongko iya, iya. bongko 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 bongko. Apa kuwi? Kone terakhir aja diwehi mek bong tok terakhir. Kebablasan lho. Wong iki tembangi kebablasan angel lho, Tuk. Kowe iki. Marai helmmu ping mari kowe. Agak aku Mas aku. Coba ngagem bawa ke. Iya no, iya bawani. Iki lagunya Anoman Obong, Heeh. Niken menjadi vokal. Niken sing nyanyi. Sing nyanyi. Terus Pomo. sampean? Engko Aku iki sing dadi anu. Cara anune Dasa Muka. Lah, kae Anoman sing pas kobong. Oh iya. Nah, pas kobongane kluthuk, pas kobong. Aku gelem nek pas kobong tapi aja kaget ya. Klenek suara mak kemritik. Luas aku. Caritane. Bawa nek. Sepira di. Nah. Iki tembang lawas banget spesial pundutan saking Bunyai cah bagus. nggih. Nduk Niken Salindri. Nah. Karo didongake nduk Gus R. Heeh. Gus Menika R. ya. Gus R kalian Abah. Oh, Niken ben menyapa Abah dulu. Niken menyapa Abah dulu. Abahamu. Abah. Apa? Abah. Apahamu. Abahamu. Abah amu. Sugeng dalu. Mugi-mugi sehat selamat. Amin. Amin. Sudah? Sudah? Gus Audin. Menika Gus Oh, Audin. Gus Audin. Ya, Gus Audin nggak pakai lipstik. Itu pakai. Celak. Soalnya Loh, pakai itu Itu sunah Rasul. Biasanya lagi celak kan nggak lipstik. Lah iki Tadi- tau gawe celak kirangan malah koyo ndruwo. Enggak, tapi ini udah pakai lipstik kok. Sudah. Sakalitik sudah. Tapi tadi merah, tak gue makan guli aku deletek. Asoy. Aso. Neno nano, sakmono, cah bagus. Den, Sik jajan sik. niki juga minangkani pundutan sing saka tebih, Mbah, menika saking Cikarang. Nggih, Kang. Pak Eko Mugiono. Ngersake lagu jane dudu lagu piye-piye ning lagu sing gawean kula dhewe. Langgam mawon. Engko dangdute dikurke. Oh, kalih Siap. dinarak. Nggih. Jadi ben tembangke sementara pundutane sing disuwun Putri dulu, langgame langsung tembangi Cahayu. Mugi Anjarwani. Oh ngono. Iki tembang katresnan. Neno dilanggamkan dulu nggo mergo iki ngalus. Yo, untuk piyantun Cikarang sing pantun saka ketebian menika Bah, sing mantu saka ngendi-endi menika rejepan wonten Albadul Alaina menika muga-muga Alaina tetep jaya. Nenena sakmono lho. Neneno. Nah, klitike tak wetak terus. Anjarwani Rasa bar ki engko di ndangdute sak ramban cukup. Oh ngono. Terus ki nduk.
Balungan. Her. Murni gamelan. Kor wong ayu. Her. Ya. Nika awas. Saiki sia sia cilakane amung citra Menika spesial kundutan saka Cikarang wong bagus. Iki Mas Klitik karo Mas Untung mesti wis prisa piyantune. Nggih, Pak Eko Mugiono. Punten saking Cikarang sampun menika sampun pinangkani Pak Brodipun saking Endi? Citarum. Ci apa? Ci apa? Taruna. Ci Taruna. Menika dados tegal menika Karang Taruna. Oh, Karang Taruna. Jajal dijumenengke sindene ya. Ngapunten nggih, Pak. Kaya ana Lita, ana Mega ben jumeneng bareng sik. Mega kalih Kalih Mita. Nur Maulita. Swara suling kumandang swarane. Ora dolen sampe naunile. Tapi Sehat ya, Dok ya. Alhamdulillah Mega sehat. Lita. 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 Oh. Lita ya. Nggih. Ya, apa termasuk Sinden Meli. Apa? Meli jadi Mega karo Lita. Ayo. Oh, ngono. Melin. Singkatan. Singkatan. Tak kira lek melet. Betul betul. Nggih, manut panjenengan tembange cah loro buat Al-Badrul Alaina, buat abahamu, awake dhewe berbangga diri malam hari ini bisa hadir dalam rangka jakwi apa rejepan malam hari ini Isra Mi'raj. Dadi nampa penuangan saka Abah, insyaallah sesuk sindene iki mari subuh langsung salat. Lho. Wis bebas sama karo Mega karo Rita wis kira-kira omong-omongan
lagu apa sih sekiranya sampean berdua itu cocok. Iki nek wektu sak jam setengah mau macam bener. Telung dino ta, telung dino. Mas aku. Abae nyune los wae Ya. Bapak. Ya. Ndonike Relax. abae ngesake los aja. Coba. Apa? Gitar sumilir nggih, Om. Lah nyang apa to kok ora kitir sumilir iki. Cocok. Yo, digendramne tuk, digairame tuk. Oke. Ya. Sawat iki. Kitir sumilir. Allah jualainya. Aku
Oke. Pokok bengi iki seneng-seneng, Duk. Mas Kritik. Lho iya no. Iki mung kari loro sing durung engko rencana tak tutup, mungkin ditutup Ayo Ngaji nggih, Pak. Nggih, kali apa? Mbak Ika kali Krisnia, ben jumeneng bareng wis engko di anu Purbaasisa kluthuk. Derek, Bos. Mongso borong. Pinarake mawon. Wow, Mbak Sendur ki lek ngadeg terus malah wedi ku lek anu sesuk njaluk ngadeg neh ngono. Oke, mawi Mbak Sendur jumeneng lak. Ini Dok. None neno her. Dangu kula mboten meres ningali jenengan jumeneng. Alhamdulillah ing dalem mriku panjenengan saged jumeneng. Iki yo ora mung Niken Salindri tok bintang tamune. Lan menika Anissa Bahar teko kuwi lho. Endi Anissa Bahar? Anissa Bahar. Sanju jan ora nyanyi mangan semangka tok. Ya ora apa-apa ning kene butuhe seneng kok ya. Anu tembange manut cah loro iki manut panjenengan. Duduke mau ora apa-apa, liyane juga enggak apa-apa. Nah. Oh, apik nduk wis kuwi wae. Nyapa? Wes apa? Wis kuwi wae nduk, wis apik. Iya. Ninggal Kak Tresna. Nah niki Pak. Ninggal Rasa katresnan. temen aku mau sing sampean takoni Mbak Ika. Langsung tudrak utak ya ben rodok gayeng ya. Pengen tak takoni lho. Oh alah. Heeh. Siap nggih Mbak Eli. Ya Trik, tudrak utak kuwi. Oke. Kaya ngene iki kok ora seneng piye to, Duk kaya. Ngeten iki Awake dhewe iki sowan pondok tinimbalan karo Abah. Ya seneng ngatur panglipur, ya nampa rejeki, ya nampa berkah. Ya pokok muga-muga ngene iki selalu continue. Dadi awake dhewe sering ketemu lah. Paling boten dalu niki sangat-sangat membantu kelancaran perekonomian. Ekonomi apa kuwi? Ekonomi apa kuwi? Jauh baik. Ekonomi apa kuwi? Kelancaran perekonomian rumah tangganipun kluthuk. Lah kaya Abah iki nek kapan kuwi ora tau rene to. Kang Gareng anu lho, Bah, kula mikir ekonomi aku. Anu, Bah, pripun, Bah? Derek panjenengan. Hadroh sekali lagi napa sinden? Niken. Hadroh sekali lagi nggih. Oh, sinden. Niken. Niken sik. Engko bar iki engko pokok panutupe lagu Ayo Ngaji. Nggih. Engko sing tak dekne cah telu lek mau loro iki engko telu. Intan, Lita karo Putri. Kita kali itu. Kene nduk Niken jumeneng kok. Iki rumah saku Pokoke takon gendong Putri ya wis gedhi Niken. Ya. saged. Ngono nduk, jan aku iki jaman biyen tahun 2010 ki. Apa? Enggak 2010 setengah enggak. 2010 nyang apa? Dawe Abah iki wis kondang nyanyi, Mbak. Lho lah ya 2010 nyang apa? Dak sida. 2010 ki Nesu ki lho, Bang, nesu lho ndang tuwek ki engko. ngene lho, 2010 ki 16 tahun kepungkur ngono lho. Wong ngono. Ya. Ayo tembange untuk Abah napa? Untuk Abah. Lah masalah bebas. Bilang Niken. Iya. Kanca-kanca ben semangat ya, apalno ya Abahamu, Gus Audin, terus Albatul Alaina, terus keri dhewe Pajar Belian ya. Abahamu, Gus Audin, Alaina, Pajar Belian. 4 kuwi ya, Jal. Ayo coba. Ayo. Abahamu, los ngoten. Singkile ngono. Abahamu. Gus Audin. Gus apa? Gus Audin, Gus Audin. Alaina, Alaina. Saya. Fajar Berlian. Biasa. nah, iki jenenge awake dhewe Masih menyatu. semangat. Awake dhewe menyatu karo kanca-kanca dan juga Albadrul Laina semangat. Tambah Oh, kurang satu. apa? Pajak apa pesona santri? Pesona santri. Nah, Ndang.
oke. Selalu di hati. Lah iki nek tangane cekane ra ya ngene to iki. Tembangin apa, Nduk? Niken buat sing padha kepareng bungon dalu menika. Sing lagi rame apa, Dok? Ropang. Ropang? Ropan? Abah ropang nggih, Bah? Eh? Kok abah Ropang, ropan? Bah. Rodo panguripan, Kok Bah. abah ropan gitu? Ropang. Ropang. Lho apa biar paham. Nyuwun pirsa abahe, Nduk. Abah itu sama Gus Audin karemenanipun menapa? Yang ngebit Abah biasane kalau pas los, abahe los. niku napa pas nyetel niken ngoten niku jenengan napa remene lagune niken napa, Bah? Bokong semok. Oh, kabeh demen. Kabeh demen. Niken ki ya ngono. Sampean ki semok kuwi. sampean ki pertanyaan kok abah nyetel sampeyan. Abah ki ra tau ndelok sampean, sing didelok mek aku tok ning YouTube itu tadi. Rupamu Ora mungkin mosok yo rupane jam dinding nek dadak. Aki. Abahe mau ngendikan, Mas. Napa? Niken kok ora hot blas, mesti ora energik. Gini. Niki tak sampaikan los rasa Jadi- mikir ning kene iki pondok. Sampean ndak masalah nembang bokong sipok. Niken ki ndak? wis Ngene. mengeluskan diri ya. Aja mau ubub-ubub pineh ya. Betul. Gini, saya bisa sampean nyanyi sembarang bebas, Dok. Bokong semok ki ndak masalah, mergo kuwi karuniane Allah. Nggih. Awake dhewe duwe salantuning badan, duwe bokong semok, mujudke syukur ora apa-apa. ora masalah. Ora masalah. Seniki arep nyanyi bokong semok, Loh, bokong jembling, bokong tepos ora masalah. Sing apik gantenen bokong udunen. Dadi ngono. Hah? Asline Mas Mila pembelaan to. Sing apik ki Bokong semok anugrah saka Gusti Lho, iya Allah. lho. Kuwi lak bojone bokonge lak trepes to. Eh, Ditukokke bokongan ke Hongkong. Lah kok nek gawe kuali. Oh, hipen. Ya. Ben, iku kalau mulang ben- alih. apa lah kok jeneng- gaene kualik, malah koyo beruk. Saku. Berarti bokongnya malah nih kan ya? Iya. Liane bokong semok, Duk. Liane bokong semok. Napa? Iya. Ropang aja, Pak. Ropang. Sigar Ropang ya. lek gak sikep. Sigar, Nah, sigar. kuwi sikep apa ropang pilihan. Ropang. Ropang. Oke, wis koplak mesti ropang. Elek, Ropang, Om, ropang. caca campur sari ya, seragame sesuk digode dhewe. Aku ora tau pedhok koplak kok ketok tuwek to le kowe ning kono. Yo, ropang. Nah, manut iki berarti bimbang. Obae tasik bimbang. Jamaah. Sampun apa? Sampun nggih. Neh kalau. Kita kasih satu lagu lagi lagu ya. Sak lagu engko saloke nggon wanci ogor-ogor. Nah, Iya, satu lah. Malih napa malih? Sampun ya. kuwi sapa muni sampun nggih mik. Rendra gitu. Rendra iki sampe. Sensi deh karo aku. Napa tembange apa? Waduh, Pisan kas, Nduk. satu lagi ya. Satu lagi lagu lagi. Mumpung ya. sampean rawuh malam hari ini kaya. Satu lagi. Iya, sigar. Sigar. Ayo, Sigar nggih. ropang sigar. Terus engko loro. Terus tipes akhirnya. Heeh, sigar enggak apa-apa Yes, diaturke. Anu Mas Luduk, Dalam Mas. jajal ora ketang 3 detik siarno. Lagune sigar. Nggih. Kula niku ra iso Yo nyanyi. efisien waktu. Nggih, 3 detik. Niken. Aku Masa gak. MC kok 3 detik oh ya enak ya. Oke. Ah. Sigar ya, Dek ya. Iya. Enak. Ora apa-apa, kowe semu kok. Yo sigar diaturke buat Al Badru Alaina. Ngantru Tulungagung. Al Badru Alaina. Abahmu. Gus Audin. Pacar berlian. Persona santri. Jok lutuk. Elek. Ora nek sing muni, ora nek sing muni. Wah, aku nih elek kae kok. Malah yogamu malah jok luduk rongos. Yo malah ngono. Nek abahmu lak jos. Yo sigar. Pak. Wis pinarak sik, Nduk, Niken. Wah, jan rumah aku tembang apa-apa kok ora enek sing elek sing nembangke Niken iki. Nah. Nggih, Bah. Kok nderek wong nyawer ya. Le, kok nderek wong nyawer blas iki piye? Niki bar niki lagune anu nggih, Bah. Ayo ngaji nggih.
Ini pancen khusus spesial lagu iki tak gawe untuk Al-Badru Alaina. Jadi ayo ngaji ben wong telu. Pripun, Mbah? Pripun? Kok ora ana wong nyawer. Lah nggih, Klitik iki biasane pelawak serba nyawer lho, Dek iki. Oh nyawer. Lah lara kabeh malahan ya. Lah ini Kagareng. kecawer sitok. Lek ora nyawer tak sawer dhewe ae. Oke, Bah. Wah, Abah iki saiki sapa to wani nyawer ning kene liyane Abah iki rumah aku. Wis tanggap nyawer ki ora ape ora. Iki Mbah Mudin ya arep nyawer kok Mbah Mudin. Tapi tahu aku ning Gresik. Disawer malah kepotong kok ya enek ya. Sapa kowe ta? Loh, teng Gresik niku kali niki nderek almarhum Maseno. Heeh. Iki niken sawer 2000, Mbak Mega 3000. Wah. Tenan lho, Nduk. Nduk, mikmu mana? Yo. Ambange anu nggih, Pak. Ayo ngaji niku nggih, Pak. Loh, Ya. niki ajeng di Tak sawer sik Kagareng. Sini, Nduk. Loh, apa iki langsung. Niken disawer. 2000. Alhamdulillah, tepuk tangan. Matur sembah nuwun, Abah. wis ono salimondo kena iki tuku krim. Kuwi kan iki cah beneh kok rumahnya kok pelawak ra dilehi. Sinten mleh, Pak? Mega. Skincare. Mega ndi? Putri. Put. Nama Cita Put suwi. Sak dilebokne neh lho iku lah. Abah iki mumpung ilingi pas iki wis tak eling meh. Loh. Wis ngono. Nah, terima kasih. Ya, makasih. Ya. Bisa nggo tuku helm wis. Duk. Helm kuping tak pilok. Duk. Anu jedinge banyune entek rono sik. Aja dek. Abale karo aku. Kluthuk iki sarep nyawer kok ngarane. Yo, gawekne. Ayo ngaji nggih. Ayo ngaji nggih, Pak. Oke. Ayo ngaji engko repe gaenen ping 3, Cah. Ping 3 repe. Double rep sing keri dhewe tok e. Awas. Jiro lu ya. Ayo Putri. Lita, Intan. Caca. Yuk ngaji tuh. Murid ben ayo. Harus. Awas. Awas.
Pesona santri. Selalu di hati. Muhammad. Menika wong bagus. Tak nutukne lakon sawetara. Nggih. Mengko disambungkan wanci Nggih. goro-goro. Pakai Ngalah sesekali, berkah Bos. bebarengan. Siap. Ayo nduk, suara ngarsane Kanjeng Sinun Prabu Duryudana. Wulan mulut lairipun Kanjeng Nabi sang guru sejati. Ora maneh